Rabbil alamin sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman wa 'amalan wa ikhlasan wa qabulan amin amin ya rabbal alamin. وبعد فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وأعاد علينا من بركاته آمين. Faslon utawi iki iku fasal suci. Wa yakhruju lan metu minal farji sangking farji. Salah satu dimaen apa telu pira-pira getah. Damul haidi rupane siji getah haid. Wan nifasi lan nifas. Wal istihadati lan istihadah. Terus pembahasan ini bahasan berkaitan dengan darah ya, darah yang keluar dari farji perempuan niku wonten 3 jenis darah. Siji haid, nomor loro nifas, nomor 3 istihadah. Apa wae iki? Kok dijelasno. Apa mawon fal haidu mongko utawi haid huwa ya haid adamu iku getah al kharij kang metu fi sinil haidi ing dalem umure haid. Wa huwa lan utawi sinul haidi umure haid tis usinina iku 9 taun fa aksara mongko luweh akeh ya 9 tahun atau lebih nggih. Metu-metu min farjil mar'ati saking farjine wong wadon ala sabilis sihhati ing atase dalane sehat. Ing atase dalane sehat aila li illatin tegese ora krana penyakit, ora krana lara. Bal lil jibillati balik krana tabiat jibillah ya tabiat. Min ghairi sababil wiladati saking tanpa sebab melahirkan. Nah niki nggih wonten 3 darah tadi, darah haid, darah nifas, kalih darah istihadah. Ya, sing pertama darah haid. Darah haid iku napa? Yaitu haid niku napa? Adamu al khariju getih sing metu saka farjine wong wadon dalam usia haid. Ya, usia haid iku pira? Artinya ngeten, artinya nggih. Kok misal kurang dari usia haid, maka itu nanti tidak dinamakan darah haid. Nggih, tidak dinamakan apa? Darah haid. Tapi engko jenenge istilahnya damu fasad, getih rusak ya, getih rusak. Dan itu termasuk istihadah ya, menurut pendapat Ashah ya itu termasuk istihadah ya. Damu fasad nanti kita kalau belajar neng pembabakan haid niki kok ono istilah damu fasad itu masuke neng istihadah ya. Jadi ya darah yang keluar dari farji perempuan semasa napa di masa usia haid. Ya, usia haid niku pira? Usia haid niku nggih minimal berapa? 9 tahun. 9 tahun utawa sak luwehe, 9 tahun utawa 10 tahun, 11 tahun ya. Nah, pokoknya 9 tahun. Ya minimal iku 9 tahun. Dan 9 tahun iki engko dikatakan para ulama niku mboten tahdidan. Mboten 9 tahun plek pas mboten, tapi takriban niku kira-kira. Ya, 9 tahun kira-kira. 9 tahun nggih, 9 tahun apa iku? Tahun Komariah apa tahun Syamsiah? Tahun Hijriah apa tahun Masehi? Tahun Hijriah atau tahun Komariah. Iku 9 tahun kados ngoten nggih. Tahune tahun apa? Hijriah atau Komari ya, tahun sing nggunakno bulan. Nggih. Nggunakno napa rembulan, pathokane rembulan. Lah iki mau 9 tahun nggih, 9 tahun niku mboten 9 tahun plek pas niku mboten. Artine nak pas iku nggih contone misal ana wong lahir tanggal 1 Muharram ya tahun 1400 misalkan ya 1440 misalkan ya. Nah terus badan niku tahun 1449 9 tahun ya 1 Muharram. Nah nek ngene iki bitahdid. Artine plek nggih napa pas ya pas ikune. Oga bitahdid tapi bitakrib ku napa takriban iku kira-kira. Artinya kok misal 9 tahun isih kurang sithik, kurang sedina, kurang 2 dina iku wis masuk usia haid. Artinya kok misal dia kelahiran tanggal 10 Muharram misalkan ya, tanggal 10 Muharram. Nah, tanggal 8 Muharram
ya setelah 9 tahun ya 8 Muharram kurang 2 hari niki ulang tahun yang ke-9. Nah, kaya ngene iki wis masuk usia haid. Wis masuk usia napa? Haid. Ya, karena gak plek tapi takriban kira-kira. Nah, kira-kira ya meskipun engko nak didetailno meneh ya, kira-kirane iki ana batasane. Dadi nggih sing penting ora ngluwihi 16 hari sebelum tanggal ulang tahun yang ke-9 niku. Ya, 16 hari sebelum. Jadi misal lahirnya iku tanggal 16. Ya, lahirnya tanggal 16. Terus bacane iku ya 16 Muharram ya, 16 Muharram. Terus tanggal 1 Muharram atau tanggal 2 Muharram atau tanggal 3 Muharram. Pokoknya masih dalam lingkup nggih Hamin 11, Hamin 16, Hamin 16 ulang tahun yang ke-9 iku mau, maka iki nggih pun termasuk usia haid. Paham betul? Ya, iku mau. Nah, kok misal Hamin 20 wis metu getih, Hamin 20. Misal tanggal lahirmu tanggal piro? Tanggal 16 Muharram. Nah, terus bariku Dzulhijjah tanggal selawe misalkan, atau tanggal 6 likur misalkan. Nah, iki kan masih di luar 16, nggih di luar 16. Nah, kok ngene iki durung masuk usia haid. Maka getih statusnya apa? Apakah haid? Boten. Statusnya apa? Istihadah atau damu fasad, dan damu fasad itu termasuk istihadah. Paham betul? Nah, niku kados ngoten. Lah terus 16 hari, kenapa kok kurangnya iku 16 hari? Iku ngambil dari mana iku? Nggih, 16 hari iku ngambil dari mana? Ngambil dari engko ana aqallu al haidi, ana aqallut tuhri, ana aqallut tuhri bainal haidatain, ana aqallul haidi. Ya ma la yasau haidon wa tuhran. Iku mau 16 dina iku aqallul haidi bro. Aqallul haidi iku 1 hari 1 malam. Nggih, aqallul haidi berapa? 1 hari 1 malam. Atau 24 jam. Nah, kalau sithik-sithik suci antara 2 haid iku 15 hari 15 malam. Nah, 15 hari 15 malam tambah 1 hari 1 malam totalnya berapa? 16 hari. Pokoknya kok kurangnya itu masih dalam lingkup 16 hari, kurang ke 9 tahun, menuju 9 tahun kurangnya masih dalam lingkup 16 hari, maka sudah masuk usia haid. Kok misal ya 17 hari, Hamin 17 wis keluar. Hamin 17 ulang tahun yang ke-9 ya. Nah, kok wis keluar darah, maka ini belum termasuk darah haid, tapi itu jenenge damu fasad, getih fasad, yang mana getih fasad niku termasuk getih istihadah. Ya, nah istihadah maka ya salat, salat. Nah, ya wa huwa mutisun tisusinin fa aksar. Jadi getih sing metu saka farjine, getih haid iku napa? Getih sing metu saka farjine wong wedok yang apa dalam lingkup usia haid ya, usia haid batas minimalnya tadi mau utawa luwih akeh assalamualaikum misal 10 tahun sampai tuane pol misalkan. Terus ala sabilis sihhati ya ngatasé dalane sehat. Dadi lumrahe kaya ngono kuwi. Wong nggih siklus perempuan nggih iku ana jenenge napa mau tamu bulanane perempuan iku mau lumrahe kaya ngono kuwi. Dadi engko ana napa jenenge minimale nggih, ana minimal dianggap batas minimal haid, terus ana batas maksimal haid. Nah kok saya dalam lingkup iku mau iku sebut ala sabilis sihhati. La li illatin uga krana penyakit. Nah, penyakit iki engko artine kok misal nggih ya melewati atau kurang daripada batas waktu haid yang ditentukan nggih, maka iku engko li illatin. Ya engko dadine istihadah. Ya bal lil jibillah ya balik krana napa tabiat, memang tabiate koyo ngono kuwi, wong wedok koyo ngono kuwi. Min ghairi sababil wiladati, tanpa sebab melahirkan. Ya, soalnya kok nak melahirkan getah jenenge napa? Getah yang napa setelah melahirkan niku jenenge napa? Getah nifas. Wa qauluhu lan utawi dheweke musannaf walau nuhu aswadu walau nuhu lan utawi getah utawi warnane haid aswadu iku ireng muhtadimun kang banget panase ya ladzaun kang nyengat laisa iku ora ana utawi apa dawuh mau fi aksari nusakhil matni ing dalem akeh-akeh pira-pira naskah matan.
Jadi iki nyebutno getah haid nggih, nyebutno getah haid. Getah haid niku warnane ireng, ya merah kehitam-hitaman. Nggih, muhtadimun. Ya muhtadimun iki nek ning Hasyiah dimaknani banget panase, ya banget panase. Ya tapi nek ning syarah engko dimaknani napa jenenge hitam sing kemerah-merahan atau merah kehitam-hitaman nggih. Terus ladzaun nyengat. Ya loro nggih. Mujiun nglarani gawe loro. Wa fis sihahi lan iku tetep ing dalem kamus as-sihah ihtadama ad-damu ya utawi lafaz ihtadama ad-damu saterusé ihtadama nggih ihtadama ad-damu apa getah ishtaddat tegese banget humratuhu apa merahe warna apa merahe getah hatta swadda sehingga dadi ireng. Ya ihtadama manane apa banget merahe sampai koyo ireng ya sampai mendekati warna hitam. Walada ashu ing wong ya annaru apa geni hatta ahraqas walada aslan ya nglarani ya dene ngloro hu ing wong annaru apa isine nyengat annaru apa geni hatta ahraqat sehingga ngobong apa geni hu ing wong. Jadi warnane ngono ya, warnane hitam ya atau merah kehitam-hitaman atau hitam kemerah-merahan. Ya iku atas. Ya meskipun iku tidak di setiap masane nggih, tidak di setiap masane. Ya. Iki kanggo bapak kudu apal getahe nggih. Iki nak awal-awal iki warnane koyo apa, engko berubah dadi apa jenenge rada apa mboten sing hitam banget ngoten. Ya setiap perubahan iku kudu apal, kudu ngerti. Ya sawaya-waya kok misal apa ndelalah nglewati batas niku engko iso ngerti perbedaan warnane iki warna kok ngene iki pol tanggal pira nggih. Nah iku kudu ngerti. Dadi engko ben dadi napa jenenge mumayyizah nggih wong sing iso bedakno. Ah iku ono macam-macam lah. Wan nifasu lan utawi nifas huwa hiya nifas adamu iku geteh al khariju kang metu apa geteh akibal wiladati ing dalem pungkasane ing dalem badane melahirno nggih mburine nglahirno. Fal khariju mongko utawi perkara kang metu ma'al waladi mongko utawi geteh kang metu ma'al waladi sartane anak au qablahu utawa sadurunge ya sadurunge nglahirno iku mau. Ya sadurunge nek metu mesti layu sama iku ora diarani apa geteh sing metu nifasan ing nifas. Jadi nggih nifas niku napa geteh sing metu setelah melahirkan. Ya setelah melahirkan. Artinya setelah rampunge kosonge rahim. Nggih. Setelah rampunge kosonge rahim. Sehingga kok misal ana wong lahir ana wong nglahirno anak loro kembar nggih. Nah iki ana udah dayat iki kembar iki ya. Sapa sing kangen sapa? Udah apa dayat? Hah? Udah sing adike dayat. Nah, misal ya sing anak pertama metu wis metu dhisik ya. Tapi isih ana anak kedua isih ning jero weteng. Maka geteh sing metu setelah anak pertama karena rahime iku belum kosong nggih. Maka iku tidak disebut napa nifas. Ya engko nek wis bar kabeh iku lagi geteh iku lagi disebut nifas. Iku kados ngoten. Ya. Lagi disebut kita mriki fal khariju ma'al waladi au qablahu la yusamma nifasan. Dadi geteh sing metu barengan nabian napa? Barengan nabian anak iku mau iku gak disebut geteh nifas. Begitu pula sadurunge anak napa sadurunge anak lahir nggih kok metu geteh misalkan maka iku tidak dinamakan nifas. Nah, jadi nifas kapan nak wis rampung kabeh. Wa ziyadatul ya ilan utawi tambahi ya fi aqiba ing dalem lafat aqiba. Di aqiba, bukan aqiba tapi aqiba. Iki bahas tentang bahasa ya. Ya lughah ya. Lughatun iku bahasa qalilatun kang sithik. Wal aktsaru lan utawi kang luwih akeh hadfuha iku buak ya. Jadi iki mau ning kene nyebutno wan nifasu huwa al khariju aqibal wiladati. Ya aqibal wiladati ing dalem sapungkasane ing dalem setelahe kenapa melahirkan. Lah kalimat aqiba rungono kalimat aqiba niki secara bahasa ya sing akeh sing lumrah sing masyhur niku ya aqiba. Ora ana yae boten aqiba boten tapi aqiba. Nggih. Nah, iki disebutke teng mriki adapun kadang ana sing nambahi aqiba, nggih, aqiba ana yae.
Aqibah, mboten akibah tapi akibah iku adalah bahasa sing sithik nggih. Ya, atau napa istilahnya lughatun qalilatun nggih. Ya, mboten lumrah, mboten biasa. Lah sing paling sing akeh iku ya akibah. Mboten akibah, mboten akibah tapi akibah. Ya iku dari segi bahasa. Jadi ngeten mengkono permasalahan nggih, ada permasalahan di ya, kitab-kitab fikih ya, termasuk yang memiliki apakah ya ana pertanyaan, apakah wong hamil iku iso haid apa boten? Ya wong hamil iso haid apa boten? Lah dikatakan oleh para ulama oleh-oleh wae, iso-iso wae wong hamil iku haid. Jadi pendapat ashah wong hamil mungkin wae haid. Tapi dari segi medis wong hamil kok ngetokno getah iku langsung panik iku. Nggih. Ya apa iki kok keguran. Nggih, langsung panik iku. Tapi nek dari segi fikih iso-iso wae ya misal kok andai saja nang wedok pas hamil kok ngetokno getah iso wae engko dianggap haid nggih. Ya. Nah, maka oleh karena itu iki mau disebut kita mriki getah yang keluar nggih. Getah yang keluar sebelum melahirkan ya iku dianggap getah fasad atau engko dadine nek getah fasad niku getah rusak. Yang getah rusak itu adalah istihadah. Iku nek gak disambung dengan haid yang sebelumnya. Artinya kalau misal saat durunge iku mau wis memang lagi haid ya, maka getah yang keluar sebelum melahirkan itu yang dianggap haid ya. Nah, iku kok napa kalau misal iku mau haid ya, kalau misal ora ya iku engko masuk kategori damu fasad, engko dan damu fasad iki termasuk damul istihadah. Wal istihadah tulan utawi getah istihadah ai damu haid tegese getah istihadah. Huwa ya damul istihadah adamu iku getah al kharij kang metu fi ghairi ayyamil haidi wan nifasi ing dalem saliyane dina-dinane haid lan nifas. La ala sabilis sihhati ora ing atase dalane sehat. Jadi getah istihadah niku getah sing pripun? Getah yang keluar pada selain hari-hari haid dan hari-hari nifas. Nanti ada aqallul haidi ya sithik-sithik haid pira sedina sewengi, akeh-akeh haid pira 15 hari 15 malam. Terus nifas sithik-sithik pira ngono. Ya ada nah, kok yang keluar dari apa getah keluar dari farji perempuan, keluar dari masa-masa haid dan nifas, maka itu namanya apa? Istihadah. Getah napa istihadah. Wa aqallul haidi lan utawi sithik-sithik haid zamanan apane mongsone yaumun niku sedina walailatun lan sewengi. Ai miqdaru dzalika tegese kadare utawa mongsone ya mengkono sedina sewengi. Wa huwa lan utawi sedina sewengi arbaun wa isyruna iku 24 saatan apane jame. Alal ittisali ngatasé nyambung al mu'tadi kang biasane nggih mu'tad sing kulinakno nek biasane lumrahe niku fil haid ing dalem haid ya sithik-sithike haid iku pirpun sedina sewengi yaiku 24 jam. Nah, ketae ya metune alal ittisal ya nyambung. Ya lumrahe koyo ngono kuwi nyambung terus. Kok misal nggih misal kurang dari 24 jam terus mandek, misal terima 3 jam terus mandek. Terus gak ana terusane meneh. Hari-hari berikutnya gak ana terusane meneh, maka getah niki mboten diarani haid tapi diarani napa damu fasad, getah rusak. Yang mana getah rusak termasuk istihadah. Paham? Niku mau sedina sewengi. Nggih, sedina sewengi iku nak nyambung. Ya, baik wengine se maupun malamnya dulu pokoknya 24 jam lah. Nggih, 24 jam. Misal kok metune iku mau jam 8 esok misalkan ya 24 jam ya sampai jam 8 esok berikutnya nggih. Wa aktsaruhu lan utawi akeh-akeh getah haid 15 iku 15 yauman apane dinane bilayaliha kelawan wengi-wengine 15 dina. Fa in zada mongko lamun punjul tambah ya munjuli apa getah ya alaiha ing atase 15 dina fa huwa mongko utawi getah istihadatun iku istihadah. Ya. Jadi maksimalnya piro? Maksimalnya 15 hari 15 malam. Ya. Tapi 15 hari 15 malam niki mboten dihitung alal ittisal, nyambung terus mboten nggih. Nggih, nak sing mau sedina sewengi niku nyambung. Nggih. Artinya kalau misal
jam 8 metu terus badhe niku jam 12 mandek berarti dihitung berapa jam 8 9 10 11 4 jam terus bareng engko jam 4 iku meneh nah dihitungnya per jam nak kaya ngono kuwi nggih engko digabungno ana punjul sedina sewengi apa mboten punjul sedina sewengi berarti haid nek gak ana sedina sewengi maka dan terusane gak ana terusane nggih maka engko diarani napa damu fasad tapi nek 15 dina 15 malam niki niku ya sejak awal metune iku mau dihitung ya iki ana punjul sangka 15 dina 15 malam apa ora lah anak punjulane engko diarani istihadah fa in zada 'alaiha fa huwa istihadatun sing punjulane iku diarani istihadah ya meskipun ketoke nggih saya kula iki cara tafsilan wakeh niki ya tafsilan kathah ya sangka Mbak ben ngaji Vita mawon nggih aku detail-detail aku ora tau haid sing lanang ya ora tau haid bingung iki urusane wong wedok tapi bingung ana wong lanang iki hati iki ya iki dari para ulama kaya ngono kuwi ana sebagian ulama teng pembahasan ya ngarang kitab fikih pembahasan haid itu suwidik tok tanglet kok ana sing takok ya Syekh jenengan kok ngarang kitab fikih pembahasan masalah haid masalah darah perempuan kok sithik banget jare saya aku wong lanang kita yang belajar wong lanang iki ora tau nglakoni gak tau ngalami haid sing wedok ora takok ya lha apa terus ya kaya ngono kuwi iku ya saiki supaya wong wedok kudu ngerti masalah haid niki kudu ngertos kudu paham ya sing lanang ya paham kudune paham barang ya besok awakmu ya bakal nikah duwe bojo besok duwe anak wedok ya wajib diwarai barang ya kudu ngerti fa intimu wa ghalibu lan utawi lumrahe napa iki mau ke ketahat nggih siton iku 6 dina au sabon utawa 7 dina ya lumrahe biasane niku nggih 6 ora 6 dina ya 7 dina wal mu'tamadu lan utawi kang dicekeli kang diiktimadi digawe sandaran fi dzalika ya ing dalem mengkono hitungan iki mau ya sithike sedina suwengi akeh 15 hari 15 malam lumrahe 6 dina utawa 7 dina iku sing digawe ceklan apa al fi dzalika al istiqra apa istiqra niku napa istiqra niku nggih penelitian ditakoni wong-wong wedok zaman semono nggih kathah sing ditakoni jenengan haid minimalnya berapa maksimalnya berapa nah ditakoni dadi penelitian tapi mboten istiqra tam ya ora kabeh wong wedok zaman semono takoni kabeh mboten ya hanya beberapa ya iki jenenge istiqra nakis nggih istiqra nakis nah, maka hasilnya nah istiqra nakis hasilnya iki sifatnya dzanni ya sifatnya dzanni mboten yakini mboten apa jenenge sing menghasilkan yakin mboten akan tapi dzanni ya dadi Imam Syafi'i zaman semono takok neng wong-wong wedok ning zamane Imam Syafi'i tapi ora kabeh wong wedok ning zamane Imam Syafi'i takoni kabeh mboten ya hanya beberapa ada banyak orang lah ditakoni nah terus akhirnya beliau nyimpulno bahwa minimal haid berapa sehari semalam maksimalnya berapa 15 malam lumrahe 6 utawa 7 pun sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam alhamdulillahirabbil alamin